Iya. Mula dawuh para pamarintah ayo saiki ditaati lan ditindakaken. Ya kuwi anane saiki karep ben mengurangi saka penyebaran siji. Umpama kumpul-kumpul nang kono sing sering wisuh. Wisu tegese ya nyuci tangan mersik menuju ketempelan kuman. Terus nek ngendikan ya aja seru-seru, nek perlu ditutup nganggo masker ngono. Ngono ya, Mak. Iya. Lah sabanjure jaga karo imunitas karep ben mengko nang kono aja nganti kena ketempelan virus lan ya ngapurane umpama duwe kagungan gerah penyakit ingkang sawan apa utawane pancen duwe riwayat kuwi ya enggal-enggal diobati lho. Iya. Anane iki ya ora mung dhewe. Oh, ora mung dhewe kabeh kena dampake, Nduk. Utamane ya kuwi para kawula-kawula ingkang ngerti ora kentang kimpule. Apa dene para pengusaha ngono? Pedagang sing saya mriyatinake makne enggal iki virus ora sirna saka bumi nuswantara khususe saka ya kuwi dunia iki mengko mundhak keturunan tunas-tunas generasi bangsa kuwi rugi mak rugine ora padha dikon mangkat sekolah anakku loro sing siji SMKI Solo mulai bulan Maret nganti tekane bulan Agustus iki ya urung ana kabar kapan arep mlebu sekolah. Malah nang omah nyekolahi bapakne karo ibune. Biasane nek sekolah rak jam 7 kudu wis tangi. Syukur sadurunge jam 7 natepi kewajiban salat subuh terus resik-resik melu bantu terus mangkat sekolah. Anakku malah mulangi bapak tangine jam 12, Mak. Aku yo melu wae. Wah, padha wae. Ah ngerti to, Mak, nek aku pegaweane nang seni. Iya, patang bulan job batal kabeh. Wis nganggur, bojoku uring-uringan, Mak. Kemongko bojoku biasane nek aku entas nyambut gawe, wah dadak nganggo wangi-wangi aduse gasik. Nganggo klambi sing wah sing seksi-seksi. Arep nganggo klambi sing seksi-seksi kae mung bojoku. Ya wis kaya kendang gedhe bengkak. Banget godene nganti ora kimplah-kimplah. Hah, pisan. Aku matur nuwun, kula nuwun Bapak Lurah, Bapak Muspika, minggahipun Bapak Dinas Lipo ingkang lenggah jajaran Kabupaten Pekalongan. Entah sepindah menika kula nderek sowan. Nderek ajar nggih para kadang-kadang seniman khususipun seniwati ingkang lenggah wonten tatap Pekalongan, kula ujube nderek sinau wonten ing mriki ajar dhateng budaya. Muga-muga pisungsum kula sak kanca rombongan tebih saking tata Kebumen dipun tampi kanthi ngraketaken paseduluran. Ya wis, Mak. Saiki maupun dawuh dhateng senior utawi pepundhen kula ingkang tansah kula dereaken dhateng pitutur luhuripun sapa? Bapak dalang Pakde Udin panjenengane dawuh Mak Cangik lan Mbak Limbuk engko nek limbukan ya mung sawetara wae aja kesuwen. Telung lagu cukup lakone diterusake. Ana ngene sing ditunggu lakone. Kemangka teng mriki niku pemundutan ingkang mengkugati Kang Mas Karyo niku kedah wonten lampahan Semar Bangun Kayangan ngoten. Oh lakone dadak, dadak mboten musyawarah langkung ruwin sasaget mangke kula lampaken ngantos tata sing paripurna. Kula ya ndongaken muga-muga sing padha mriksani para piyayi-piyayi kabeh manggolong dadi setunggal
sedaya menika kula dongaken muga-muga tansah dijaga kesehatanipun Allahumma dipun tambahi berkah dipun paringi mirah rejeki sandang panganipun Allahumma nggih ya wis do pameraken ingkang mbok gawa para ibu waranggana sadèrèngipun ajeng kula tepangaken riyin awit piyantun-piyantun mriki niku dudu ngerti gawan waranggana Sukrawati Senimati saking tlatah Brang Kidul ya nyong kok nyong nggih kula ajeng nakeni setunggal mboko setunggal nyuwun priksa ingkang pilenggahipun sedakali limbuk genduk ayu monggo mang jawab pitaken kula sugeng dalu nduk nggih sugeng dalu limbuk limbuk ya. Pun tepangaken dhateng para kadang sutrisna lan para pepundhen ingkang lenggah wonten ing dalemipun Bapak Karya asmanipun sinten Mbak nggih tepangaken nami kula Ayu Pak Bu asrinipun saking pundi asrine saking Kebumen ayah ayah kecamatan desane ayah Karang Dhuwur Pantai Menganti pun kagungan garwa napa dereng ajeng tunangan nggih jarang ngen kula namine Agi Bakalan tesi sinau sekolah napa pun tamat tesi teng Universitas Negeri Yogyakarta ora pere-pere to yo iya dadi mahasiswa iki mahasiswa saking UNY UNY Jay. Semester pinten dong semester tua semester pitu semester pitu Jay. Mak jurusan sing dipun jurus pendidikan seni tari Niki se KKN kali PPL malah ditinggal mriki. Nggih, mboten napa-napa disambi ngode golek duit ya. Nggih, sing akeh. Ya, matur nuwun, Nduk. Dipun paringaken pinggire. Giliran. Kula senenge nek dadi limbuk niku gilir sinden. Asmanipun tepangaken genduk. Inci dari tepang Mbak Limbuk. Nggih. Nami kula Yesi. Yesi. Nggih. Asalipun saking ayah Kebumen. Kebumen. Nggih. Pun kagungan garwa napa dereng? Dereng. Nika mbok piantun mriki badhe ngersaken nika tes wonten lowongan. Napa onten sing purun ki? Kinten-kinten. Sinden kok ora gelem malah. Nggih. Dados dereng wonten ingkang mengku nggih. Dereng. Nek pacaran. Sampun. Pinten-pinten. Ngapunten. Niki seniman nih, gih. Sedoyo nem-nem sedoyo, gih. Nah. Sinom budoyo. Sinom budoyo. Nom-nom. Sing pun tahu bekas pacaran kali jenengan pun di mawon. Boten enten. Sing endang. Boten. Sing jaipong. Boten. Sing bonang. Boten ugi. Sing rebab. Sing rebab? Nggih. Ponakan. Oh, ponakan. Calon. Anggi calon. Nek sing enong, jujur mawon. Sing enong. Sing enong niku jujur mawon. Niku adikku lho, Pak. Wah. Adik ketemu gede. Nggih. Tesi sinau sekolah napa mboten? Pun mboten, pun lulus. Oh. Nyambinipun kejabi dadi sinden. Ana insot, Pak. Tukang jaring online shop dadi bakul niki bakul niki nyambi bakulan mulane hitungane titil duwe pacar tukang urgen ora gelem ae preskot pecat
pinggiripun pun tepangaken asma saking pundi nami sinten? Si nami kula Arsita. Arsita asli Banjarwaru. Yeah. Pernah nopo kali Singurjen? Pernah nopo kali Singurjen? Bapake. Adine? Bapak. Pun kagungan garwa dereng? Sampun. Pundi garwane? Pundi garwane? Niko. Naminipun? Bayu. Kampleng. Pinggiripun niki wis dibojo wis ora kena diarah. Pinggiripun. Asma saking pundi dalem sinten? Nggih, nerek tepang nami kula Wulan. Wulan? Nggih, Wulandari. Wulandari. Wulandarma. Wulandari. Wulandari. Wulandarma nggih. Wulandari, Mak. Budek. Saking? Nggih, saking Puring. Puring. Desanipun? Desa Sido Dadi. Nggih. Pun kagungan garwa? Sampun. Sampun. Pun manak? Sampun. Estu. Nggih, saya. Bojone pun dicungi? Niko teng mriko. Sing pundi? Sing niko teng mriko lah. Nggih, ditadas. Putranipun setunggal nggih. Nggih, leres. Nggih, Mbak Wulandari pinggiripun asmanipun sinten? Asal saking pundi? Nggih, nderek nepangaken nami kula Dinda. Dinda? Nggih. Bestari. Dinda Evapriana. Oh, Dinda evaluasi. Evapriana. Saking pundi, Nduk? Saking Adimulyo. Adimulyo. Pekuwon Kebumen. Nggih. Kecamatane Karanganyar. Adimulyo. Oh, Adimulyo. Mpun kagungan garwa pinten? Dereng. Oh, urung bojo malah ki bocah. Nyolong petek. Esi sekolah. Tesi. Kelas pinten? Kelas 3. Kelas 3. Nggih. Atur nuwun. Pinggiripun mboten usah. Tepangaken Bu, monggo Bu. Sih, nun sewu nderek tetepangan. Nggih. Nami kula Imah saking Kebumen. Pelayan seksi Imah. Saking Kebumen. Mpun isi sekolah napa? Kasih, Pak. Oh, kelas pinten? Kelas tunggal. Garwanipun dereng. Oh. Putranipun dereng. Wah, dereng. Ajeng nggih? Nggih. Nggih. Kali sing bonang penerus. Nggih niku leres. Pinggiripun maneh. Saking pundi asma sinten? Sophia saking Sido Dadi Puring. Bumen. Mpun kagungan garwa, Bu? Sampun. Pinten? Tunggal mawon. Mas to. Cetah jelas ngene iki nggih. Nggih, mpun. Putune pinten, Bu? Kathah. Pinten? Kawan dosa sekawan. Waduh. Wah. Ya memper neng deleng performa neng ngoten niku bener ngoten. Anake selawe. Oke, pun. Nggih, niki kula jumenengaken nggih menika panjenenganipun Mbak Ayu. Monggo Mbak Ayu. Niki mangke wonten penyuwunan khusus saking ingkang hamengku gati niki. Kagem pinangantenipun. Nika. Badhe ngaturaken setunggaling lelagon dipun bawani rumiyin, Nduk. Ngeten. Ya. Nggih, langsung jumeneng mangke sepote kantun mawon niki alusan riyin. Nggih. Ngapunten sinaosa menika lagune napa nggih? Kaitanipun kali lelanggan. Riptanipun Pak Haji Ki Dalang Sukron Suwondo. Ya. Boke milih kinten sing ajeng pun aturaken napa si sedeman
napa gubuk kasempur napa-napa sesideman mawon nggih dibawani nduk derek ajar derek ajar kintu kagem ki pengantin iki pengantin nggih sing waune carane PDKT kanthi sesideman saniki pun saged diresmekaken tandane pun resmi nggih nduk cih leres leres wiwitane tresno monggo wiwitane suarane ya mak handerek sang beki mantu sinden amin jurusan tari mantung sinden sing wis gagal ya arep dadi mantung sinden sing sampun nggih sampun wis aja nggugah macan turu lha nggih sing nggugah lan jenengan arep dadi mantu ora situ dadi anakku wae lan jelas kepenak dadi anak mbok Sowan menyang kutha Gedhe Bendara Treska ya selendang kuning kang saking wuke swara kurang premono ning wasis angungrung Angrung-rung marang bendoro sang Dyah Ayu pijer ngincangake ale terus tresno sesideman Thank you.
cangeng alismu streaming ugi niki komunitas-komunitas lan panggemar-panggemar ringgit purwa, Nduk.
Njih ngaturaken sugeng dalu niki kagem sedaya penggemar wayang kulit. Nggih. Ingkang live streaming kan. Nggih. Niki streaminge wonten kali, Nduk. Nggih. Monggo dipun promosi kan. Nggih, saking Salinda 797 kali. Sing setunggal malih napa? Channelipun? Oh. Dalang Kilandeng Kilanggeng Hidayat. Nggih. Anyar nggih, Bos. Anyar niki. Oh, nggih. Niki wonten anu pengurusé niki. Jih monggo di subscribe, like, share, komen. Bayar pak? Boten. Niki kula khususaken calon yang benjang kagem kesejahteraan seniman seniwati khususnya rombongan Sinom Budoyo menawa diparingi keterima nduk. Jih pripun? Dadi niki channel Ki Langgeng niku nggih mangke ajeng menawi saged napa populer napa pripun. Wonten honor saking YouTube nggih nggo kesejahan sampean-sampean kabeh. Dibagi Pak kados niku. Nggih insyaallah insyaallah. Catet nggih. Nggih catet nggih. Janji kula ajeng kula tepati ning nek niki dibayar nggih. Mila monggo dipromosiaken sarang-sarang nyuwun bantuane napa niku subscribe. Subscribe. Ya. Subrek. Subrek. Dalang Ki Langgeng Hidayat nggih. Nggih, terusaken. Wiwit. Urip ponna kudu iki. Cocok. Ora. Ora. Angger ora yesi ora. Ora gelem. Ora masuk. Sulaya kowe lop. Kodop. Don lop. Nggih, sampeyan sambut. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Niki wonten nawala ingkang katampi yang terhormat Pak Dalang Langgeng Hidayat. Inji matur nuwun. Minta lagu tunggal Pante Lo Gending. Kali eling-eling Banyumasan terima kasih tertanda Kastego. Nggih, leres niki nggih. Nggih, matur nuwun niki saweranipun. Niki nduk di upakara lumayan seneng dikumpulaken. Kenangga tuku seragam calone. Ya. Niki pun timbali penyuwunan dipun wudanani. Pante Lo Gending iki iki nek Pante Lo Gending kuwi mau cocoke cobi milih sing pundi niki mangke ajeng kula duetaken kali sing Bonang Penerus niku piyantunipun lencas lencir kuning dasare bujang tingting ya seperti cok kali pak jenengan Arsita Joget Mbah
Corona. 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 Wis ganti ya. Ganti. Apa? Namanya Saha. Aku mantep. Mantep. Sutrisno mantep. Oh, jih. Mantep Sutrisno. Aku sapa, Nduk? Sapa ya? Takone kok ora ngerti aku kok, Ci. Arsita. Arsika. Arsita. Wis ndek bojo, Nduk. Mpun. Wis ya. Nek pegatan kapan? Bene be wingi mas aku pegatan lah jeneng privasi. Nganti pegatan. Nggih. Gentelan takoni. Takoni. Aku lak nesake nek pegatan nang ora gates pirang-pirang pegatan aku aja. Larang nggih, A. Heeh. Kuwi anggere entuk aku temenan kowe. Piye? Lah umurku. Oh iya. Karo kowe. Heeh, wis mambu. Umure piro umure? Umure piro? Saiki. Nggih, 34. Kaya ngalah telu. Ora salah. Sing mlaku sing mandeg iki 50. Berarti ana sing mandeg ya. Siki sing mlaku 34. Sing tak simpen 50. Kagungan garwa napa mboten? Pun kagungan garwa napa mboten? Urung. Urung piro? Oh lah kepiye to kowe iki wis 20 taun dudut jago iki. Oh. 20 taun dudut. Kuwi anggere dadi bojoku tenan. Ora tak kon lunga-lunga. Lah sih diangrem ning ora ning omah terus wae. Oh, kok kenang corona. Aduh tak dusi. Mam tak mami. Pengen pipis tak pipis. Ampun saru. Ampun saru. Tak kerne. Niki nggih wonten kintu salam saking komunitas Sedewa saking Kebumen nderek streaming lan ndongaken mugi pahargyan dalu menika wilujeng ngaten. Nggih, amin. Dugi disiaraken teng Radio Madu. Madu FM. FM Gombong Kebumen. Dadi niki dipidhangetaken mboten namung teng tlatah Pekalongan, Kebumen do midhangetaken live streaming melalui radio lan melalui YouTube Salinda 797 lan melalui channelipun Dalang Ki Langgeng Hidayat. Monggo nyuwun dibiyantu subscribe. Share. Di-like. Like nggih. Lagune niki penyuwunan lagon Pantelo Gending, Nduk. Jil bawani, Mbah. Bawani, Mbah. Hah? Ora apal aku. Ora apal. Ora tau ning pantai aku. Oh ya mulai tak jak mung pantai. Yo. Anu karo kowe? Iya. Engko bebek-bebekan iki. Kae nunggang bebek kae. Iso ngotel. Iya. Nek umpama dijak nyang pantai terus dikon langi jelja. Langi. Oh ya modar aku lagi. Kan ada aku. Nanti kalau ndak bisa ngelangi terus minum air, Mbah, nanti akan dibantu pernapasan. Mau? Aku gawe napas buatan sih, enggak jadi kuat. Pingsan sih, pingsan sih, semaput. Mana kon semaput? Ya jadi pengen dini napas buatan, ya semaput sih. Tambah sehat kok sih. Ya, bawani Mbah. Mau Mbah? Bawa pulang. Yo bawane sanu ning jenengan sing cekak mawon. Degek, Mbah, kadose. Degek, Mbah. Degek, Mbah. Mbah, iki kok apa langsung, Mbah? Pantai Lo Gending apal? Nggih. Ya langsung mawon nggih. Monggo to garap Pantai Lo Gending. Bob. Konsepnya di luar latihan. Singe gong sinten singe gong. Oh, anu cemburu niku, Pak.
bareng sing arep nembang bojone ndocok ana garap pantelo gending bukane kang kempul kung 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 king kung king king jel sopi candhekaken kempulane bukane kung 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 king kung malah gluwe bojone piye? Jomong ora ngerti. Yo Arsita. Dalem-dalem. Kuwe mase nang jam mas. Iya iki lho. Nang gulu mas. Nang gulu. Ana nang gulu mbah. Diki. Oh. Aduh. Sayang enggak sama aku? Ora ketang brongose bae mas. Aman tentrem. Aman boten? Aman banget. Aman. Jangan kopi aman. Oh. Silir-silir neng pantai. Ayo, sampai lagi. Apa mikirin mau bojo cocuit Duh Arsita cocuit dalem pak ojo edek-edek piye
pembatasan protokol harus ada jarak, jaga jarak. Jaga jarak. Lu hati-hati lu. Hati-hati. Cari bojone apa bojone ki njur adoh-adohan ya. Ya iya. Ane rentok anu apa jenenge? Apa? Vitamine ra ono. Jel. Aa. Aa. Men kaya pria perkasa. Dekek. Men kaya pria perkasa. Dekek. Ya Allah, jeh. Ya, ya. Rampung nggih. Aman tentrem. Lilir silinang tentrem. Hei. Matur nuwun, matur nuwun. Kalau nek kalau kira cocok lah. Piye sih? Piye? Gowo pacar kula. Pacarmu sapa? Niko sing age sleting niko. Oh, sleting. Mbak Selinda. Mripate siawas lho. Soting, Mbak. Soting. Soting. Nggih, nggih. Krungu. Krungu ora? Krungu. Apa? Meting. Jel. Jel dok Arsita cedak no tutuk terus muni sing seru shooting sleting sleting podo bae hus jan ayo tetok cepat-cepat oh jaluk sepoti sing nganu sepoti sing apik ora nganggo tutuk-tutuk. Yo. Yo. Hey. Hey. Gemeter. Pripun Aa, pripun. Duh jan wes. Pripun, pripun. Kepiye, tak janji tak kondene kok malah rene. Yo aku ya nesu lho. Wah. Gaul yo. Aku nesu lho. Kok nesu kepiye to? Lho jenengan patang sasi ku gak kerja malah cedaan kalau Mbak Arsita ngono lho. Iki nyambung. Diam-diam ada sesuatu perhelatan. Apa nyambut gawe iki sapa wae kena ngono. Kek ono? Lah iya. Duwe apa? Jenengan patang wulan iku kok kei aku apa? Wong ora nyambut gawe kena ono karena kok di corona. Covid. Lah kaya kuwi. Jur ngopo iki kaya aku iki lho. Suki. Duwe apa kowe? Ngerti Jakarta? Ngerti gak? Ayo ana Jakarta kae. Jakarta kuwi ibu kota. Ya wong lanang gak duwe ibu kota. Apa ana bapak kota? Ora ana. Gak ana kan? Bapak kota ora. Gak ana. Apa ana mbah kota? Gak ono kan mbah aku tak gak anak ono. Apa ono wong bangkotan? Apa ono wong kaki-kaki kota? Dadi ibu kota ya, dadi tak ibu kowe ya. Yo iya sugih, ono Monas. Kan. Heeh, terus ning ngetan yo. Magelang. Magelang. Magelang teh sapa? Ya deku. Kabeh-kabeh kotamu. Lho, ya masa Pak Malang. Pak Magelang gak mungkin lho. Pak Magelang. Kak kaki gelang. Ya sing nganggo gelang sapa? Ya ora. Ibu. Lah ibu sapa ibu? Kowe. Nah. Aku ora duwe apa-apa ya. Gak duwe Pertamina yo gene aku. Ya iya. Apa ana Pertamono? Putune paling mono yo.
Iya betul. Mini mini ya wadok ya. Janji. Tamina iki sakmu ya no. Iya. Aku lah duwe ya. Gak duwe. Apa duwene? Apa jal apa? Aja ngenyek, aku ya duwe. Apa? Aku duwe kowe ora duwe. Apa? Kota Pemanuan, kowe ndek mano? Bener. Kota per Pemanuan. Peman. Oh iya. Apa duwe kowe? Duwe. Nyilih aku ya. Neng di neng di. Ah, beti. Kae, dicunya aku kae, nyumbang lagu. Nyumbang lagu apa? Yang kok tak bawani sik kok. Bawani neng di, bawani neng di. Bawa iki tegese nembang dicek ora digawani ora. Oke ngono. Kuwi jane asine kudu bawani yo. Apa? Bawakan. Bawakan. Bawakan apa? Tiba-tibane mengko waton penak. Sak tiba-tibane waton penak. Apa nek tiba iku penak? Tibane gending. Tibane kene glundung. Ora, swara cocok karo gamelan. Ditotok. Ditotok ngono, dorok ngene. Ih, ora. Lha piye? Dicapu cocok suarane. Hah? Suarane cocok kok. Wong tuwa gelem kesuk. Sabar, sabar. Sing sabar, sing asok aja nyerang. Duke kok wani ndemek iki aku. No, jaga jarak, jaga jarak. Aja sesek gregeten lho. Aman bengi. Tansah siro yai musik nyaka awan bengi tansah sedih nang opo sedih ning opo to kok nangis ning opo ning nangis nangis opo mripate gumo gumo ayo nima tembangan kowe jong tembangan lu ayo yo ayo ning ngendi padha lungguh kon jagong yo kon lenggah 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 sami lungguh kene tak gandrung yo yayi persis banget kaya wong kerek mangaring pasar ndi ki masing sun iki tangan popupu tadi kebuk maling ni masing sun prasopo sineng seneni bojomu lho aku gak diseneni bojone gak popo aku isine anak-anak iku lho cak cilik iku ngono kok ngapunten nggih Pak Bu adegan di atas 17 senan bumi langit ayo nimas podo lomba ning asmoro hop hop
Hop. Lo bane aspura iku apa? Napa sente aku jumene gomer. Potong. Potong bayaran wis wae. Bayarane to, bayarane ya sing dipotong ya. Lagu apa? Samu apa kok di? Lagu apa nduk? Yole wis, iki bose Salinda Sotik malah melu nembang. Ya. Kuwi sing bisa wis apa wis? Jaran goyang wis ora apa-apa. Ya wis iki. Berkahi. Kali Mbak niki nggih. Kancani lah. Ya, kancani ora apa-apa. Mundur sing pundi? Iki nggo pungkasan kok bar iki kok nganti gara-gara lagu meneh. Ya. Nganggo lagu apa sing apal? Ya, cepet. Napa-napa nyebut napa? Aja aja kok gaul ora gaul nyung. Napa? Nyuwun napa nggih sedaya man Bapak Ibu-ibu? Jaluke lagune apa wis saiki sing bisa apa cepet? Dangdutan mawon nggih. Ya wis manut kowe sing bisa wis. Nggih, napa? Ya nyempatan kowe. Wis, kowe sing apal. Cepet lagune. Banyu langit nggih. Ya wis, banyu langit ya. Karya almarhum Campur Sari melegenda Banyu Langit ya, Pak Didi Kempot.
sing tupa kumelun ngeningaken tiasing apekik kawengku sekung jajahan nanging sang tangi kipis kusang resikane ko putra yang kusang resikan kane ko putra kang sumunduling awi yati Bramanti ori kalau sak mono kocapo palataran nalun-nalun negarinya narto sang pandito durno ingkeng-ingkeng samangke sarimbit sang prabu Bathara Kresna ngirit marang putra Nalindra Trajo Trisno prabu Bumantoro sak wadya bolo ing Trajo Trisno soho ingkeng paman Cedipati prabu Supolo gedebra yen cinondro bebendrongan candane
Trisno Bumantoro ladalah bojeling-bojeling iblis sanat lakune kula abdi kepatian pun pancat nyono nyadeng dewu sinuwun Bathara Kresna olong-olong olong lagi nyadeng dawuh niki kali Kang Togok ya kan? Nggih monggo paring dawuh. Sinuwun Bathara Kresna napa dene Adi Panemban Durna. Pocok ngapuramu ingkang ageng nggih, Nger. Putu kula anak putu Bumantara lan anak Prabu Cedipati Prabu Sukala. Wekdal dinten sameneika bilih anggenipun badhe menggah gegayunipun Kaki Semar kanthi piranti wonten sesaji pusaka ameng-ameng ngamarta menika mboten kersa dipun peper jer napa putusane Kaki Semar pitruk lan carubawur meguguk mekutu maton palalai nganggo korban ditotohi loro gedhe pati lajeng kersanipun samangke dados pundi ngeten nggih angger putu kula putu Prabu Bumantara samektak ing gati sih gwing diri wadya tumuli ngrepeki petuk lan caru bawor cilik dirangket gedene Perjaya Pati mergo dhewe mrengkel ngeyel ora gelem dikon bali tanpa aja nggawa pusaka ngamarta bener apa pangandikane paman Panemban Durna ya eyang mungger Sutejo mule iki dinenggal kepyakno wadya bolo kepung pakul binaya mangap karo bawor Petru cilik berangkat gedene yen perlu lebuke paku ya sendika ayo budal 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 Ha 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 ha!
Kondarandir Eda piro mangolo cokro